Galactus, mimpi basa. Dek, Pengen Rama. Nindi. Renang ku beli yang pasar malam ya. Bahasa apa, Pan? Romanis. Romanis tak? Karo numpak sing muter-muter lho. Oh, tenang wae. Pokoknya Nindi tak turut Dek kanggo kowe. Apa sing ora di? Nan, Tenang, tenang wae. Wah, butuh apa ngomong? yo akeh. Ora apa-apa, pokoknya sebut wae. Sing tenang, rasa kuatir. Karo Mas iki aman pokoknya. Cakep yang ini sih mata yang udah ora sopan sopo ini. Oh, mesek jauh. Ini sama gue itu gue. Tanda umum gue. Cara lu mati tani. You're right. Terus lu pegang. Itu sampai ini. Yang piye lho? Lah kok tak siram iki ora tangi iki. Aman ae ini ki mimpi indah. Oh, kanan. Ora, aku gak kepiru kowe aku kurang takon. Apa iki? Iki itu mbok sing leher apa seminggu iki ngendi to jare itu. Jadi ngene yo lak critani. Piye cerita. Tapi ngene. Piye. Itu tak silah to. Tak nggo maket sembiadani. Ardani, kayak kae. Iya. Iya terus. Tak bejo. Mbak bensin. Ya Allah Gusti. Bukan nyuruh orang kowe. Tak aku nyuruh orang udah rendah ae. Terus Nah, tak bensin, bantu rokok, sudah jebat. oh, Betul neng bu. Untuk kau nyawa kebun. Lah kok malah wah solusi dia. sih. Pitik. Oh, kita sapa kok? Semua arti. Untuk kebun pitik. Nah, ada nih. Tak apa? Maling biada nih pitik. Jipuk mak pitik biada nih. Ono sing duwe. Terus Yo wes dari pekok dari pinter melakonan aku melayu itu tak tinggal berarti itu disandra gitu ngono. yo mbok disandra diobong ora ngerti aku tak tinggal melayu Allah. Piye to jare iki? Jare ngene iki lho, Bro. iya Tak jare iki iki ora tak go lho. Ora sering tak go. jadi hilang apa apa ini Iki ora kok ngono. Nek iki belanjane aku. yo piye Rencanamu awal lek yo karo aku to maling ning pitik kae. iya Kok iso mangkat karo Arden iki? kahanan ini tengah alas Gusti lho saiki wis temangsang kono pitik piye iki? yo sepurane yo nak corongnya kelas nomor kita awak Ikhlas kae? Wis sajak ya apa ikhlas iki? yo mbok pen iki apa wis diobong apa yo mudeng ngene Oh, ketok yo apa? mau dimasang akeh saja kan pelayu turut kebon nek Semoga selamat yo. jungkir wale guru-guru dene pekok ya jak malam kita ra kodak
Omongnya tok jebule. Kapusan aku mesti kandhani. Maka iki bener. Kahene Nekat maka tawan-awan, sidel konangan. lu sini kahene. Nek tengah digara beli pamacan. Wah, apa wis? Tanah peduli Iya terus. Istilah botol aku. yo mergo kepapat mau. Itu nih, Aku iku strategi mungkin mau. Nek karo adene pokok. ini sudah motor ini. Lho Mas. Lah iki tersangane. Iki wong Iki. Ono apa iki? Terus kelangan motor, kelangan pitik, kelangan yang san. Apa iso kelangan dia? Gebir aja. Bingung piye ora ora digebir ora tangi iki. Sampai iki indah, Itu udah indah. Iya, Ono apa aku ora ngerti lho, wonge. kowe. Tak iso guru-guru aku. Aku ora ngerti permasalahane. Iki piye to iki? Genahno, Kelewat pitik iki sapa konangan? Sing nudi sapa? Nang aku karo pentos iki ngatur strategi. Lah kok iso mangkat karo kowe iki piye? Mau, berkahanan lu. Ya lah, iki pokok ora iso. Kok malah nyake aku? Yo yo, kowe salah sapa meneh? Kok iso? Ya kowe yo. Ya pokoknya itu kudu bali iki. Engko ora golek apa teh? Yo karo kowe. Yo ora. Sing mare konangan kowe kok nyalah beatire. Sing nunjuk-nunjuk iki sapa? Wis pokok pitik kudu bali. Kudu bali. Piye caramu? Pokoke kudu Nah. bali. Iya ya. Ben dipikir. Wah, aku duwe solusi. Apa? Rono Melayu pitik. Mati. Ben modal. Mati dhewe. Bareng. Kok dhewe ono. Mati bareng. Mati dadi